Siji langgam nusul karo mbok-mbok je iki. Iya seneng aku langgam nusul karo iki. Taman lereni sik mbok. Langgame piwul, Mas. Ngadep kok. Ngadep kok aku langgam nusul karo sini. Kuwi piwul, Mas. Biasanya kayak ngece ngono kuwi ta. Nek ora nek goleki iso ditungtungne tinggal ngale. Padune ta mangki. Tinggal. Andak puno srengas srengil. Sumbar sumbar
Napa? Nggih, kira. Atur dene cokot lho. Lakae nuso warna kiri pantan kata.